Julito hemel lae ndara kula Raden Bratasena sampeyan aja bingung sampeyan aja susah sing jejeg imanmu ampun ngantos kecalan kaliyan kiblating kautaman Gus Kyai Semar Badranaya aku rumangsa nyangga dosa gedhe anggonku dadi satriyaning bangsa Musprabatan Poguna ripalungguhan iki ngamarta sing kawentar tentrem kahanane malih dadi tintrit ngamarta yen negara sing kondhang ning saiki kahanane marang kebak ing rasa panandhang Kyai Semar yen para kawula para among tani padha nangis padha jerit rereongan iki dudu salahe sapa-sapa nanging iki lupute para sentana praja ya kalebu Werkudara
Kowe tuturo Kakang Semar Badranaya. Semurire eko ambale tetiangi kontayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milangono lintang bimo sehati jagat diwa Bathara iya jagat pangestu para ndara kula Raden Wrekodara kula saged nggadapi lan kula saged ngraosaken dumateng paiting lelampahan menika Gus. Nuwun sewu nggih, Det, nuwun sewu. Mangeling-eling pitungkase para sarjana ingkang sujaning budi dumruhun. Para sepuh nate paring dawuh, urip kuwi saka sapa, urip kuwi arep ngopo, lan pungkasane urip kuwi arep kepriye. Banjur jlentreh kepriye Kakang Semar Badranaya. Ngaten nggih Gus. Urip kuwi saka sapa, urip kuwi arep ngopo, pungkasane urip arep kepriye. Siji, urip kuwi saka sapa? Urip niki nggih peparinge saka sing gawe urip. Peparing saka Gusti kang murbeng dumadi lantarane Rama kaliyan Ibu. Lah bareng wis lair, jar sampeyan iki urip do arep ngopo? Sampeyan urip pengalam padang niki sejatine mung diutus. Sing ngongkon sapa? Sing ngutus nggih Gusti sing nyipta jagat. Kon ngopo Kakang Semar? Kon nindakake kewajibane urip manut karo kodrate dhewe-dhewe. Yen kodrate dadi among tani, dadi tani sing becik, yen kodrate dadi dwija utawa guru, dadi guru sing becik. Lah sakniki wangsul teng sampeyan. Sampeyan iku urip wonten ing alam padang inodratake kalih jagat tinesti ing widi pinurba ing dewa dadi satriyaning bangsa. Mang dadi satriya sing apik, mang dadi pejabat sing becik. Ngayomi para kawula cilik. Ibarate wayang manuta karo pakeme dhewe-dhewe. Mongko sakniki kawula kok ora iso ayem, negara ora iso tentrem, mergo pakeme dhewe ora rampung, senengane ngubek-ubek pakeme wong liya. Lho niku. Niki sing marake kisruh, Den. Niki sing marake gidhuh. Pungkasane urip arep kepriye? Nggih bali teng ngersane sing maha urip. Asale saka Gusti sing nyiptake, baline ya manut karo sing nyiptake, bali marang ngarsane Gusti ingkang murbeng dumadi. Lah nek para manungsa niku bali wonten ngarsane Gusti ibarat gajah mati ninggalo gading. Gajah mati ninggalo gading. Macan mati ninggalo lulang. Gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal lulang. Ayo nek
menungso arep ninggal apa? Kalau ngetepo lak ninggal utang lho. Nek ra ninggal utang yo ninggali perkara. Ayo. Nek menungso mati arep ninggal apa? Tinggalane mboten wonten sanes kejawi namung amal kabecikan. Amal kabecikan sing murakapi tumraping para bebrayan agung. Nadyan menungsane wis ora ana ning darmane isih dilestarekake para bebrayan agung. Yai Semar kados pundi Ndara? Dina iki para among tani ana ing negaraku negara Ngamarta lagi nandang susah. Bima Sina ya aku Werkudara duweni krentek kepingin bantu para among tani kang mapan ana karang padisan. Ben lajeng kanthi cara napa? Kanthi cara napa paduka badhe bantu para among tani? Werkudara bakal bendung Kali Serayu Kakang Semar. Sang Bayu si ore tumungko manembah angler boyo kumpak ore tumungko manembah angler boyo kumpak tadi cekak cukupe niki mangke Raden Werkudara badhe bendung Kali Serayu Gus. Kakang Semar pancen kapara nyata kabeh mau tak lakoni krana niatku kalamun Kali Serayu wis kasembadan tak bendung iline banyu saka Kali Serayu bisa kanggo sarana penguripane among tani kang mapan ana ing karang pradisan. Inggih Gus, inggih. Tegese sampeyan golek kamulyan, sampeyan golek kamukten ora kanggo diri pribadine sampeyan dhewe, ora kanggo kulawarga, ora kanggo golongane dhewe, nanging kangge penguripaning bangsa lan nagari. Bagus, elok gayuhan sampeyan Ndara. Ning wanti-wanti weling kula nggih. Panti-wanti weling kula. Sampeyan kanthi sampeyan jak sedulur sampeyan ing Kendari Sada. Tanah sanes kakang sampeyan niki menika Pandhita Kendari Sada si Anoman. Niku sing nate duweni pengalaman bendung segara, bendung samudra Hindi wonten ing lakon Rama Tambak Duk Kepungkur. Kyai Semar yo ngestokake daluhmu. Sampeyan rembukan karo kakang sampeyan Senggono. Sampeyan lambari jiwanipun sinatriya. Mugi-mugi kekayuan ingkang luhur anggenipun paduka badhe mulyake para among tani saged kasembadan Gus Ndara Bimasena.
bintulu adi sarira ngangula tumangka dek wong simar jojo yen ngandika gumalek kaya guntur kadang panggak Pandhawa mawa sindu yen mati wah Kakang Anoman yo Kakang Senggono kuwi lah dalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Para yen ora sisip sing dadi panduluku iki Kadang Siadi Ndodipati Yayi Werkudara iya Kakang Anoman Kaparanyata Yayi Werkudara kepiye wis sawetara wanci anggonipun Kakang mesanggrah ana ing pesanggrahan Serayu kene awit aku nampa atur saka jeneng sira Yayi Werkudara tri ari kawuri utawa telung dina kepungkur Dimas Werkudara nganti Kakangmu Senggono lawan para putra-putra Pandhawa supaya inen mesanggrah ana ing kali Serayu kene sabab ana babakan kang butuhake pambyantunipun Kakang Sajarwa Yayi apa sing kudu tak bantu Werkudara Kakang Anoman piye ing ripalungguhan iki aku ngrasakake lan ngrungokake panjriting para kawula dasih luwih panangise para among tani bebasan uripe ing ripalungguhan iki kaya dikiwake mangkono Yayi pancen Kaparanyata arep nandur wae kangelan uga rampene uga kangelan karana banyune sing kurang keterak ketiga dawa babar pisan ora ana udan mula gumregah sing dadi rasaning Werkudara rasaning Bimasena kepengin membantu marang Kadang Among Tani kanthi cara apa Dimas Werkudara dina iki bakal bendung kali Serayu Kakang Anoman kowe lah sampun prateng Nagasari mulat mangandhap katingal kowe lah talak adikku Dimas Werkudara bareng Siadi ngucap kang kaya mangkono saknalika pun Kakang eling lelakon jaman do kepungkur pun Kakang Anoman uga nate suwita lawan pepundhenku ratu ing negara Pancawati Sri Rama Wijaya biyen pun Kakang yo nate Sri Rama Wijaya kuwi ora bendung Bengawan nanging malah bendung wujuding segara samudrane Samudra Hindi nanging ora merlokake banyune nambah ilining samudra gawe kretek gawe dalan perlune kinarya nyabrang para kadang-kadang wanara anggone bakal ngurup perang tuju ing negara Ngalengka jaman kepungkur Dara iya wis saiki mangkene Yayi dina iki pun Kakang Laman Siadi ayo padha bareng kumandang gawe yen perlu kayu-kayu sing gedhe dirubuhake
watu-watu sing gedhe didongkeli. Mengko para kadang-kadang kanoman anak-anakmu kabeh Antarja Gatotkaca Antasena padha dikiramake dikon kumandang gawe. Ya kalebu para kawula ing Karang Padesan. Mangkono Kakang Senggana ya pancen kapara napa Dimas. Aja duweni rasa pangresula. Lan ora susah dadak pamer iki lho, aku wis ora susah, kabeh derajate padha Yayi. Piye, yen kira-kira pun Kakang duweni panemu mangkono Werkudara? Ya aku matuk Werkudara sarujuk. Anak-anakku kabeh Antarja Gatotkaca lan Antasena padha-padha melu tandang gawe sing ora gelem jumangkas, sing ora gelem kumrembiyah, ora susah ngaku anake Werkudara. Napa ngestaken dawuh Rama Kyai, ngestaken dawuh Rama Kyai ya. Aku Antasena manut karo kowe, Pak. Kowe kabeh dadi bocah nom-noman. Aja duweni pitakonan negara wis menehi apa barang kowe nanging pitakonane genti diwalik. Kowe kabeh wis labuh apa karo negaramu. Kegayuhan luhur iki kabeh mung kanggo srana kamulyaning para kawula ing negara Ngamarta. Utamane para kadang among tani ing negara Ngamarta wis yen pancen mangkono ayo enggal ditindakake pakaryan iki ya Yayi. Maringi sintrang samirana sedya hayu, muga-muga bakale manggih rahayu Dimas Werkudara.
Satyana yaksa guncang bomo namane wel kata sini dadi jroning wareh Mbak Jokolan tanpa tuwuk mino-mino drojaladri mila gugu saben ari kacarita nenggih sang Senggono ya sang Hanuman tandang kridane gigya ngrebahaken wujudipun kekayon sela-sela ingkang ageng den dongeli minangka kekuwataning tambah kinarya bendung ilining Bengawan Srayu krida risang Senggono den bantu kalian para putra-putra Pandhawa yen cinandra sela-sela ingkang ageng kayu-kayu ingkang ageng kinarya bat-batan risang Raden Hanuman